Prabu Prabangkara Burisko Pulo Kencono. Prabangkara Pulo Kencono. Lagi ki aku krungu Prabangkara Prajane Pulo Kencono. Duryudana ning Ngastina ora darbi luput, ora duwe perkara, ora darbi salah karo negara Pulung Kencono. Kene yo kowe lanyakan minta tanding karo Duryudana. Yo pancen ora ana perkara bab siji wae antaraning Pulo Kencono kelawan Ngastina. Nanging aku darbi karep ngendi Ngastina arep naker kekuatane Duryudana. Wah, lanyo-lanyo itu ngendik mangkahang rusesum barindu bumi kunjing kumaluduk kentur katuk ut urohat niro. Lamun ingsun iki para Duryudana nalendra kang sakti mahabara milih tanding piyang bapa tanggap cocok nora bakal ingsun kadhango dewa ora urun mesti parapek lali Maha Prabu Duryudana lan Hus ayo Hus Aksa alonanyan dipa Hus ayo Patih Kurawa sak Duryudanane lebok ne kunjaran Sendiko, Mangesa kan dawa, sinuwun.
goro-goro ruhoro kurnito Bayu masas musos lesos mawalasan harto nolah madat cara bumi polot madak marti Marti Malah ngantuk kan untuk mangsaku ke. Kowe iki lho
selok rene lho wiwit anyaran ning kene nganti wis pirang taun ning kene lho. Kok gaweane mu ngantuk wae iki entuk apa kesel kesel. Aja-aja kok nyidam. Nah, kowe wayahan po? Eh kula niku pesen lek. Iki kok ndek bojo lho. Hah? Hah? Sapa sing gelem tekan aku gelem. Lah ndek bojo aku yo gelem nek tekan di. Mbak. Eh, ngantuk to. Edan, Mas. Edan. Kula niku pun mati, pun mboten sakit. Tak kira mari lek Edan ngono lho. Lah kok wis mari ora lara. Dadi kowe lara sedina awakmu kuru lho padha aku nggih. Aku masuk angin sedina. Iki ya padha wae. Eh, manuk. Ping ora nek manuk, yo. Ya, nek manuk. Jaluk disuwuk iki, meneng wae. Lah. Lah. Ken mari ya. Wong jane ya urung turu ket mau. Jane ya jek enom ngantukan. Gaweanmu apa to, Nduk? Nggih niku wau kalih adi-adi niki wau panen. Macul. Macul bareng. Sampeyan kudu tanggung jawab. Apa? Lah tak tinggal prai masuk angin sedina kok dadi ra teko kabeh ngene iki jane mbok ombeni apa? Lah pon panen niki wau. Panen apa, Nduk? Panen katresna. Lahir. Panen katresnan. Katresnan kuwi calon mundi? Hah? Calon mundi? Calone tes ten mriko. Aja sembrono lho. Piye to? Piye? Sampean wingi iki jan-jan iki wis tak aturi to sampean piye carane? Mulang bocah limo iki. Iya. Aku tak pres sedina awakku ra penak. Iki lak sedina meneh arep merti desa ning padukuan kene iki. Iya. Lah kene iki apa wis do toto-toto umpamane nyamek takke apa engko subuhane sok ben. Lah ora rampene subuhan-subuhan wis cepak mulung. Wingi sing do tak kandhani nyepake subuhan unjukan daharan nyamian dereng wae. Kula pun mantun, kula pun mari. Piye to, Di? Wes. Jan ra teko ta. Kok kula pun maem wae kok. Kok jero ora mari. Iki le muar le toto-toto kuwi lho, le toto-toto. Sampun, Lek, sampun. Pamane sampun cemawis sampun cemepak semak. Sedanten. Wes. Unjukan sampun. Yo ora apa meneh. Lah kok yo ana apa kebiakan bocah joget dadi. Oh, Di. Senyapa iki sapa? Wenehi gebyakane kuwi tariane wis cepak padha. Wis durung mbok cepakke kabeh apa durung? Mboten semerep. Kae yo padha wae. Wong kae kono wis entek kok yo. Anu sek pesek. Ripo. Pesek rene sik iki didangi yunge. Kono sek, maju sik. Aku jane anyel lho karo kowe. Lah pripun kuwi? Lah kowe bocah anyar kok yo nyanyi aku. Lah pripun? Irungmu kuwi 11-12 karo aku. Pesek ya. Mong kene tiba ayu tur jek enom. Nek aku wis tau ayu, wis ora meri to. Ya wis kono bakune kowe kudu sregep kaya aku lho ya. Kowe bocah anyaran ning kene. Seso nek wis apa duwe blonjo sing akeh irunge dioperasi. Ora sah. Ora sah. Ayune nek pesek ngene iki engko nek manteng ciri wandi iki ciri khas. Oh, ciri khas mung pesek ngono ki ya. Asline laulane enak lho yu. Ya wis kono. Baline. Kowe wingi lak tak dawuhi kuwi nglumpuke bocah-bocah sing do arep joget sok ben. Pas merti desa kuwi. Piye wis kewajibanmu nyepake. Wis entuk bocah. Gebyakane apa wae? Oh wis entuk bocah apa? Dereng semerep. Loh, aduh kojur aku. Piye to kuwi? Kok durung semerep iki? Kowe kuwi tak kongkon golek bocah sing sok men bakale arep joget kuwi. Kuwi wis entuk bocah apa durung kok dereng semerep? Dereng niku kowe wis ono bocah apa durung? Kuwi melek kok dereng semerep iki piye to yo? Bojor tenan aku. Iki wong limo piye to? Wong limo sing selenco 6 iki. Ah wis. Lah, karo sampean mas. Tegese karo sampean aku kebuke. Wis aku kok yo mbok. Lah sampean wong tuwa nek ora iso di anu kok kudune iki tanggung jawab lho sampean iki wingi lho tak kon nata bocah-bocah iki nek ayune wis ayu kabeh. Wis ora ketro siji ngantukan, iki mung bangsane selenco kuwi ngantuk terus. Lah kuwi mripate kuwi koyo kesel kok lek malah kesel jajan yo kesel ki yo kabeh kesel kancamu yo kesel ning kok iki wong babanen kula endi
iki wis ngerti rasane. Iki meneng wae. Wis panen ya mung pisan deket mau dikandake terus. Wis ganti to. Kok sesuk iki pokoke bakune sesuk nek pas acara merti desa kuwi kowe yo kudu guyub kabeh. Apa-apa sing kudu diceweske sing rampung yo kudu diceweske bareng-bareng. Sing rong rampung digotong royong. Aja nganti. Aja nganti apa kuwi jenenge gawe kuciwani. Hari seneng padukuan kene iki yo mergo ada sampun sadurunge kowe nang kene iki. Wah, nek ana acara ngono kuwi meriah. Ha iki biyen nek dadi jaran dor. Weh. Lah yo iki dadi jaran dor. Jaran dor meneng tak kowe. Iya, sing ora saya pengen bayar karepku. Pengen aku jadi jaran dor. Jadi jaran dor isore nek mangan mangan bleco iki. Heeh, oh, sebab iki apa nek arep mangan iki piring didol nang pasar. Lah iki dienggo mangan, dadi mangane beli ngono lho. Mergo kendahan duit ngono kok. Lah iya, ning yo ngene yo. Lho, sing ayu-ayu. Iya, pun pripun le. Pokoke ku aja nguciwani kuwi didang karo ilurah ya to. Kabeh sanadyane ulung urung samek to yo wis patur wae nek wis samek to kabeh ning njur gembreka dadi nek wis sampun matur wonten ing kang wis samek to yo njur gembreka ya aja nggih nggih sing iku ngono dadi ora aku kowe ora kadukanan ngono kabeh iku kudu kowe ora nyampak cakke sing kadukanan wong loro iki eling-eling lho di eling-eling ambi lho ya wong ana kilurah nang kene kok yo mbok yo ngandani aku kok yo anu ngono lho lho piye to jan ning ya aja mundur-mundur gegeden awak iki lho nyer pangapunten kula menika wah jan iki aja sembrono to yu aku sik piye wonten dawuh aku kira lagi niti bawah. Terus pundi? Niti bawah. Niti bawah apa to? Niti bawah. Niti meriksani. Niti ngisor. Melihat ke bawah iki lho. Oh. Delok ngisor ngeter ije. Aku ya kanyelke kok njur kaya ngono. Aja kurang ajari karo kilurah. Aku wis ngajeni kok. Kowe ora diblonjo-blonjo mesti sego. Mengke kula mboten mulo aja sembrono to. Wingi tak aji sak yuta rong kersa kok. Kowe malah sembrono. Nek kaya apa ae diaji sak yuta. Injih. Kula niku kersane ngajeni kan panjenengan nggih Ki Lurah. Aja sembrono. Iki elek-elek ono lurah ngerti apa ora? Nggih. Iki sing doleren kok mung sing wadon-wadon iki sing lanang-lanang donya. Kae sing kae mbok dekon rene kae. Pundi to? Pundi to? Lho niku patok. Pundi to nika ya? Lurah iki ya sok ya wis ora perlu kayae bedhug ngene kok. Nika wong-wongan sawah njenengan. Oh, nika nembe panen ki. Lah nek leren ki mbok ya ora nyanggon kaya ngene nggon lereran ngene mbok nyanggon gubo kuwi. Oh. Endi lho? Jajal kuwi apa ora kuwi? Leren kok nyanggon ler-leran. Ora kabeh ora jangan disentuh. Jangan disentuh. Jangan disentuh. Jangan disentuh piye to? Aja disenggoli jangan disentuh. Jarene kon larane kono yo. Lah iki sembrono mentenggoke diblendeske rono, aku kadukanan no rumangsane iki. Kono mumpung aku kesen matur ngantuk lho dhewe kono wek pakaryane. Iki tetuangganing mentri iki sapa? Kula ketua niki wakil ketua sekretaris bendahara. Bendahara. Seksi konsumsi. Konsumsi. Seksi humas. Humas. Seksi sekali. Seksi banget. Lah. Sing pojok seksi si... banget nih kok ki. Nek aku weruh bocah sing mening-mening ngene iki seneng lho aku. Kados kados angsal vitamin nggih. Dikandani kok. Kok dhewe aku apa anu masak jangan bening. Asik kowe iki selenco bae aja matur. Ora apa-apa selenco kok. Wis meneng ayu. Meneng. Wis kowe meneng bae. Meneng. Mau selenco bae kok njur. Nek ora didangu main. Iki rada rada salewang apa piye bocah iki? Nggih, ngeten niku. Niki. Niki ket kala wingi niki rada suloyo niki. Niki BTS. Masuk angin niki. Pancen slenco niki. Niki BTS. BTS. Apa niku lek napa niku suloyo? Wah, dalah. Aku ki seneng rasane atiku. Nggih. Wayahe wis panen. Nggih. Oh, ya sami. Kula nggih remen kok. Ning ya kuwi panen iki mengko aja mung dinggo dhewe. Yen tono kawula sing padha keserakat diwenehi. Nggih. Kula wae nggih pun anu. Panene akeh ya yo. Kula ngandani sesuk diwadahi sakresek-sakresek njur didum. Sesuk pas merti desa menika to? Lah iya. Lah pas merti desa menika didhawuhi tindak mriki kumpul dijak dar bareng
barwi kondur diparingi sembako, ngerti ta? Kuwi sing tak karepke. Cocok. Monggo aku ki lurah anyar nyang kene iki desa yo anyar. Desa Jumantono. Jumantono. Kalau ben mriki sak deringipun panjenengan sing lenggah mriki namine dusun Bulak Sente. Bulak Sente. Mulane gedhe lengkap kabeh wargane. Lah sapa iki lurah ning kene iki gantos rami nggih iki. Tak ganti jeneng mergo nek nganggo jeneng Bulak Sente biyen iki akeh wong lara gatel. Mila iki. Mula tak ganti Jumantono. Lah leres. Digantos nggih iki? Heh? Digantos? Mula tak ganti. Lah iya leres iki. Dasare bocah-bocahe wong tuwa sing enom kuwi ya padha rukun, guyub rukun, gotong royong. Kuwi aja ditinggalke. Sakmenika sapraipun lurahipun panjenengan niku nek mlaku do maju kabeh. Apa iya? Ora sesek mundur lek mlaku ki kabeh maju ngono. Saestu nggih, nek mlampah kabeh maju. Ning ono sing ra gelem pripun? Ono sing mlaku mundur. Napa ki? Sinten ki? Pitik arep didol kae. Lah, ora mundur mlakune. Pitik ajeng didol ajre napa iki kok mlaku? Ora perkara ajre tak digempit nganggo kiso. Oh, ngot. Cah saiki kowe ngerti kiso apa ora? Bermore halus wa hum yung ambrengeng. Sajak kok mak badhe wonten dayo nggih. Renjake ganter. Pitike padha karo eco, ya sami tepengan. Rawipun Dewi Bulari. Padake kaya Kang Mbok Gendari ing ngrawuhana ing padukuhan kene. Kang Mbok, sembah bektiku kunjuk ana ngersane Kang Mbok Gendari. Iyo, Yayi. Wis tak tampa ora liwat pucuk pangestune Kakang kebatam panono, yo Yayi. Bangeting pamundiku paring pengestu paduka Kang Mbok Gendari. Muga-muga numrapi marang suman Kang Mbok. Yo Yayi. Kadingaren. Lah kemaren ngaturaken sembah. Heh. Ayo. Gusti. Ayo kono. Ngaturke sembah iki Gusti. Ayo Nduk, ngaturke sembah. Ngaturake sembah. Ngaturake sembah. Awet to sing ayu yo, makir sari. Nggih. Abdi, abdiku Kang Mbok. Ayu-ayu mergo abdiku, nek dudu abdiku ora ayu. Layak kok krasan ana ning padukuan Yayi. Aku ki nyat mbon. Kraos pun rubung cah ayu-ayune dados kraos menika. Lah iya. Umur 50 dadi selawe. Separone ngono, mundak separo. Punjulane. Ya sakaremu Kang Mbok. Ngene Kang Mbok. Beda sing dirembuk kok kepareng rawuh ning padukuan ki ana apa Kang Mbok? Yayi, pun kakang prapto ing papan kene. Jejering dadi dutaning ratu, kang tinang genah ngripeh marang jeneng siro. Moro gage jeneng siro dak kanthi, suwan ana ing praja Ngastina, mengko yen tono dukane Nalendra Ngastina, pun kakang kang bakal nyunake pangapura. Yo Yayi. Kang Mbok Gendari. Ya. Diagung ing pangaksama yen ta wektu kalungguhan iki Kang Mbok Gendari kepengin nganti aku bali ana negara Ngastina, aku durung bisa. Mergo aku wis krasan ana padukuhan kene, edah apa? Yen ta aku bali ana Ngastina dicutat kaya cacing karo Sinun Prabu Duryudana ya putramu Kang Mbok. Aja duwe atur kaya mangkono Yayi. Yayi. Piye Kang? Jeneng sira mapan kene dadi
lurah neng padukuan kene yai. Pancen iya. Helinggo yo yai. Derajate pate. Lan derajate lurah ngono luhur derajate pate yai. Suman ngerti Kang Mbok yen to pate kelawan lurah kuwi derajate dhuwur pate nanging apa darah diobati to? Nah gini ku usum watuk. Mangke kula kenculane. Iki adane sok udan, sok angin mulo ki nek apa-apa ki mbok yo nganggo diobati wah ayo-ayo kok dicekroh. Aku ngerti yen patih kuwi derajat dhuwur. Ning Kang Mbok gunane apa? Nek patih mung disia-sia nadyan aku ki mung lurah. Ana tetembungan lurah ki ngulurke barang sing turah. Aku gawe padukuan iki jernyatane para kawula padha ayem tentrem. Ora ana sing tumindak cecengilan Kang Mbok. Nggih. Saksine iki. Apa ya ngono mentre? Nggih, menika. Lah nggih ngoten ta? Iya. Ya dengaran kiki ora selengkok ya dengaran ora selengkok ket mau selengkok. Dengaran kok bener. Mangan kiki nang sing sedaya leres pramila sampun kersanipun wonten mriki yo mriki mriki pun kathah penggemare. Nggih, ten mriki mawon nggih ki. Cekroh ki gen mart. Lah nggih. Matur men won. Maaf. Wah dos sembrono iki. Nanging Yayi. Piye Kang Mbok? Kon kakang ya mangerteni lamun jeneng sira wis kepenak mapan ana ing kene. Nanging mangerti ya yen to wektu dina iki Praja Ngastina dibedhah Yayi. Ngastina bedhah. Ya nek pancen ngestina bedah ya ditanggul meneh. Loh. Aja clometan kowe. Iki ki negara. Dudu kali kok ditanggul iki piye to? Aku ngerti Kang Mbok, merga negara ngestina bedah kuwi ngunduh wae ing pakarti. Anakmu Sinun Prabu Duryudana kang duwe tumindak kang nista kuwi njalari negara ngestina ora tentrem banjur dibedah dening liyan. Mula bab iki kowe aja ngembet karo Suman Kang Mbok. Yayi, apa? Yen to jeneng sira tega marang pun Kakang lan Praja Ngastina, ya ora dadi ngopo. Kurawa kae pancen anak-anakku. Mula aku dhewe kang bakal nanggung kabeh. Ayo, pada ditutup kaki, kalian ya, ayo yuk.